Guyub jroning perutusan. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 5 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 6 ayat 7 tekan ayat 13. Sawetara wektu kepungkur frater-frater novis Karmel padha nindakake kegiatan jalan panjang. Sinebu jalan panjang jalaran andon lakune pancen dawa alias adoh. Saka Guwa Maria Sendangrejo Blitar tumuju menyang Kutha Batu Malang. Jarak sakmono mau padha dilakoni 3 dina lawase. Jroning refleksi utawa panglimbang salah siji frater ngandhakake menawa sakjane dheweke ora kuat lan ora saguh ngayahi tugas iki. Sikil kaya teklok-tekloka. Nek wis mengkono hawane mung kepengin muring wae. Nanging merga kekuatan pas duluran kang kabangun jroning kelompok para frater, dheweke bisa ketuk novisiat Karmel Batu kanthi slamet. Ora leren-leren dheweke anggone atur panuwun marang Gusti. Sering pengalaman cecala ndak kira cocok minangka pancatan panglimbang waosan dina iki. Santo Markus sing waosan dina iki atur pelapuran menawa Gusti Yesus ngutus para murid martakake kabar kabungan. Para murid mau kautus ngloro-ngloro. Aku kepingin nyoroti dasar kawicaksanan dalem. Gineo para murid ingutus ngloro-ngloro ora dewi-dewi. Lah kok ora dewi-dewi wae? Nek dewi-dewi rak luwih akeh papan kang ginayuh lan rinengkuh. Sajake dudu kuantitas utawa akeh papan ginayuh kang kapenggalihake ananging luwih marang tumanja tumanjeme asil martakake kabar kabungahan. Gusti Yesus menggalihake wigatine rowang jroning tugas perutusan. Anane rowang bisa dadi kanca mbat-mbatan lan pangenteng-enteng rikala lagi padha ngadepi reribat. Anane rowang bisa dadi panglipur lan paneguh rikala nemahi rekoso lan sangsara. Kalebu rikala sawijining utusan nandhang lungkrah lara enggo teklok marga saking kesele kaya gegambaran cecala. Ora kira wong saguh nyangga dhewe rekoso lan ribet kang dumadi. Anane kanca bisa kanggo andumbot repot. Tanpa rowang wong bisa kena 3S, stres, stroke njur sedo. Nek wis stres, wong ora bisa mikir kanthi wening, malah kepara gunem lan tumindake bisa cengkah karo ayahan perutusan. Nek wis stroke, wong banget winates ing jangkah. Lah nek wis sedo, cuntel anggone nindakake ayahan. Mula 3S mau kudu diantisipasi, dikawekani, amrih aja nganti nemahi para utusan. Kejaba iku kasiling perutusan dumadi ora amarga budidaya pribadi, ananging mujudake budidayaning paguyuban para pendherek dalem Gusti. Mula pendherek dalem Gusti ora bisa mamerake kasiling pawartan, marga pawartan kasil kejaba awit saka berkahing Gusti Yesus, ananging uga awit sumbangsi pendherek dalem Gusti liyane. Para tresna dalam kinasih wosing timbalan perutusan dalam Gusti antara liya mapan ana sawetara perkara iki. Jroning brayat lan komunitas para pendherek dalam Gusti ngutus martakake kabar kabungan. Bareng warga brayat lan komunitas para pendherek dalam Gusti ngutus martakake kabar kabungan. Bareng lan patembayatan karo brayat lan komunitas pendherek dalam Gusti liyane. Para pendherek dalem Gusti padha martakake kabar kabungahan. Kanthi mengkono ayahan dadi luwih enteng sarta antuk sengkuyung ing sakeh samubarangi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran timbalan perutusan dalem dinten menika. Mugi kawula tuwing ayahan ing salebeting paguyuban lan pepantan dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.